kuwi nyapa kuwi? Bocah kowe. Piye to, piye? Kowe ki lho nyapa polahmu lho. Jajal, Mas. Oh, jajal spring bed anyar. Anyar dijajal sik ya to. Murah. Tak kei telung barang 5 juta Tolong barang 5 juta. Telung barang 5 juta. Sing siji iki, Mas. Oh, lah iki. King Royal, Mas, bergaransi. Garansine piro Mas ki? Garansinya 15 tahun. Lah sing siji ndi? Sing siji kita. Oh, nomor siji iki, nomor loro. Mas. Weh, ya ki apa? Dua pintu jati. Oh, dua pintu jati Sering, iki. Mas, engko bebas milih ya anene sing kocone apa polasan ngene iki ya ready. Iki jati tenan apa ora? Real kayu jati, teko kono gak jati gak usah dituku. Nomor loro, nomor telu. Tak kei nggon maca iki. Oh, meja macak iki. Bani wis kayu jati ya to. Milih sing bunder, sing minimalis ready. 5 juta wis gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Yogyakarta. Lah kok murah men kok jelas mbok kon TF dhisik iki. Alah, nggone Mas Piki wis gak ening TF-TF-an. Wis gak usum, bayare COD iki lho, Mas. Oh, bayare COD? Iya, teko pesene pra, cara pesene. Ya ya to. Cara pesene ning ngisor bawah bio profil ana nomere bawah langsung ditutul ngono ae. Paket 5 juta dapat 3 barang istimewa. Monggo.